Ada satu riwayat hadis saking Imam Ibnu Umar. Pecili Sayyidina Umar arani Abdullah bin Umar. Kita sebut namanya Ibnu Umar. Sengen JP Sayyidina Ibnu Umar ngomongaken wenten wong lanang sing rawuh ning Kangjeng Nabi. JP wong lanang sing rawuh ning Kangjeng Nabi, Tuan Rasul kula si milat kepengen perang sereng Tuan, ajak-ajak kula si kepengen kula sami syahid dipune kula mati dalam medan perang. Maka lantas Nabi langsung mengucapkan hahayyun waliduk. Jere Kangjeng Nabi mes mangkenen bae sirane masih duwe mame lan ibu ora? Naam. Nggih, maler derbi fa fihi ma fajahid. Maka wis ari mangkonon mah tetepi khidmai ladenanane wong tuanira, ladenanane mame lan ibu nira iku kepada bae jihad fisabilillah. Artinya mangketen kalepun Nabi Muhammad sampai ngunggulaken ning bakwane birrul walidain lebih afdol, lebih bagus daripada jihad fisabilillah. Fangdur maka pikir-pikir bae mangketen. Lamun takula peperangan tanpa ada ridho saking wong tua, senajan kula perang ning Palestina, perang kula ngelawan wong kafir, perang kula ngelawan wong sing kafir harbi, sing merangi ning agama Islam. Ketika memang peperangan tanpa ada dorongan saking mamelan ibu, tanpa ada doa dan keriduan saking mamelan ibu, maka peperangananane setiap langkahanane bukan rahmat lan magfirah Allah, tapi laknat Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Para bapak, para ibu rahimakumullah wa athabakumullah. Majlis Ta'lim Masjid Jami' Al-Muhajirin beserta Majlis Ta'lim Masjid Jami' Thariqul Jannah sing kula hormati para kesepuhan, wong tua sedanten, majelis taklim sing sanese sing kula hormati. Alhamdulillah wa syukrulillah, dinten puniki dinten Ahad, tanggale sampun tanggal 21 Rabiul Tsani. Sampun ayun meninggalkan kula bulan ba'da Maulid, boten kerasa dijokoti sedina rong dina, seminggu rong minggu sampun ayun perantos. Tapi kula sedanten mengaturaken ribuan syukur ning Gusti Allah sing maler ngisungi umur panjang, sehat badan, sedantene bangkit bersilaturahim malih ning tempat Majlis Taklim Masjid Jami' Al-Muhajirin. Bapak Ibu sing kula mulyakaken, waktose sampun jam 09.00. Wong wadone rada butak sebelah edol, mungkin ning Ragas Sumur Gede lagi mulut Fatimah,
gegentosan wis dipune sing wenten saos insyaallah boten ngirangi penilaian upahan ganjaran pahala saking Gusti Allah. Semoga niatan sedantene Bapak Ibu menawi dicatet kelawan niatan ibadah lan ibadah menawi diterima sareng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, para ibu, pertama pengajian dimulai diawali sareng bacaan silsilah tawasul hadarat ni Nabi beserta doa Fatihah ni amwati dulur-dulur sing sampun meninggalkan kula sedanten, serta wabil khusus kula ende bantuan doa Fatihah ditojokaken ning dulur kula Mamang Khotib sing biasa ngawal pengajian lagi kirang sehat, didoakan dibantu Fatihah semoga cepet-cepet sembuh kanggo penyakitnya diangkat sareng Allah. Sebab kulane wau rau katang kitung laki sing ngadang kele uangnya lagi boten sehat, perasaan kula kerasa sedih sing biasa ngawal pengajian ditingali boten wenten sehingga kula bantu sarang-sarang doa Fatihah sareng dulur kula Ibu Maryam sing lagi boten sehat malih niku sami-sami jamiah pengajian. Mangke saking aran niku kulane sedantene masyarakat pengajian ngebantu doa semoga sing didoakan sehat walafiat lan sing ngedoakan menawi dianggap amal ibadah menawi diterima sareng Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratir rahim nabiyina wa habibina wa syafina wa sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihil kiram. Syai'ulillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila hadratir ruhi abaina wa ummahatina wa jaddina wa jaddatina wa amina wa ammatina wa khalina khalatina wali auladina wali dzurriyyatina wali arwahi jami ahlil kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat khususan ila amwati masyarakat pengajian wa khususan lidafil bala wa salamati dunya wal akhirah wa khususan aidan li salamati akhina Muhammad Khatib wa khususan li salamati ukhtina Ibu Maryam bisalamah wal afiyah wal barakah bi qiraati suratil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa khususan aidan ila ruhi Syekh Abdul Qadir Jailan wa ummihi Fatimah binti Samai. Nas'alullah as-salama wal afiyah wal barakah wasyafa'ata anhu yaumal qiyamah. Syai'ulillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad ya bisalli alaihi wa sallim Allahumma
salli ala Muhammad ya Rabbi salli ala wa sallim Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli ala wa sallim. Terima kasih maring sedantene Bapak Ibu. Mari pengajian melanjutakan giliran sing Masjid Jami' Thariqul Jannah ning Masjid Jami' Al Muhajirin. Katuran temai napa sing bakal diterangaken menawi bangkit kanggo kula memirengaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an ibni Umar radhiyallahu anhuma qala jaa rajulun yasta'dhinun nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil jihadi ma'ahu. Lan tampi hadis saking Imam Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala ngomong Ibni Umar jaa rajulun teke sapa wong lanang yasta'dzinu hale ngejaluk izin iya rajul an-nabiyya ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil jihadi ing dalem perang ma'ahu sertani Nabi. Faqala Nabi mangka ngomong sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam ahayyun waliduka anetah iku urip waliduka utawi wong tuwa sira. Qala ngomong iya rajul naam
Enggih. Qala ngomong Nabi fa fihi ma fajahid, mangka tetap ing jarane iya waliden mamelan ibu fajahidun iku mangke jihad. Mukhrajun fi sahihain, iya hadis iku den tokaken ing dalam sahih roro Bukhari Muslim. Fandur mangka ningali sira kaifa faddala birral walidain wa khidmatihima alal jihad. Mangka mikir sira halika primen ngunggulaken iya nabi ing ngebagusaken wong tuwa roro lan ngeladenanane wong tuwa roro ngungguli alal jihad ing atase perang fisabilillah. Para bapak, para ibu hadirin jamaah pengajian Majelis Talim Masjid Jami Al Muhajirin beserta Majelis Talim Masjid Jami Thariqul Jannah lan para majelis talim sing sanese, para wong tua kesepuhan, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda, bapak pimpinan pengajian, bapak DKM, pemuda, pamudi, bapak-bapak, ibu-ibu sedantene sing sampun hadir menawi sarang-sarang antuk ridho lan rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Ada satu riwayat hadis saking Imam Ibni Umar. Pecili Sayyidina Umar arani Abdullah bin Umar. Kita sebut namanya Ibni Umar. Sengen JP Sayyidina Ibnu Umar ngomongaken wenten wong lanang sing rawuh ning Kangjeng Nabi. JP wong lanang sing rawuh ning Kangjeng Nabi, Tuhan Rasul kula milat kepengen perang sereng Tuhan. Ajak-ajak kula kepengen kula sami syahid dipune kula mati dalam medan perang. Maka lantas Nabi langsung mengucapkan hahayyun waliduk. Jere Kangjeng Nabi mes mangkenen bae sirane masih duwe mame lan ibu ora? Naam. Nggih, maler derbe. Fa fihi ma fajahid. Maka wis ari mangkonon mah tetepi khidmai ladenanane wong tuanira, ladenanane mamelan ibu nira iku kepada bae jihad fisabilillah. Artinya mengketen kalepun Nabi Muhammad sampai ngunggulaken ning bakwane birrul walidain lebih afdal, lebih bagus daripada jihad fisabilillah. Fangdur maka pikir-pikir bae mengketen. Lamun takula peperangan tanpa ada ridho saking wong tua, senajan kula perang ning Palestina, perang kula ngelawan wong kafir, perang kula ngelawan wong sing kafir harbi, sing merangi ning agama Islam. Ketika memang peperangan tanpa ada dorongan saking mamelan ibu, tanpa ada doa dan keriduan saking mamelan ibu, maka peperangananane setiap langkahanane bukan rahmat lan magfirah Allah, tapi laknat Allah. Sing setiap memang ketika kula langkah ananane tanpa boten wentene keridoan, kalau keridoan wong tua, maka sing rikula sing mata birrul walidain lebih unggul. Sehingga sampean ngomongaken Nabi mengketen, wis ari kepengen jihad, ari kepengen perang mah diurus baik kok mamelan ibu. Kalepun sampai mengkatan sebab ngurus mamelan ibu, ngurusi wong tua ikut ternyata lebih gede ganjarane daripada jihad fisabilillah. Saking hebatnya birrul walidain, saking muliane birrul walidain. Bahkan satu hadis katakan birrul walidaini afdalu minas salati was sadaqah was saum wal haji wal umrah wal jihad fisabilillah.
ari wong bisa gawe becik ning wong tua, gawe bagus ning wong tua roroni iku ternyata lebih ngungguli ganjaranane dibanding sholat, dibanding puasa, dibanding sedekah, dibanding haji lan umrah, bahkan sampai jihad pun keleh kalawan birrul walidain ngegawe bagus ning mame lan ibune. Coba kula kaji keren, kenapa birrul walidain sampai ngungkuli sholat? Ternyata lamun takula ngelakokaken sholat tanpa wentene keridoan wong tua moal pati-pati diterima salate sereng Allah. Nane anak doyan salat, rajin ngaji, rajin sholat, tapi ketika boten wenten sing aran hormat ning wong tuane, gawe lare selalu ning mame lan ibune, maka salate mawur moal bakal diterima. Amin. Fangdur dipikiri atuh, itu baru salat. Yang padahal salat itu termasuk daripada amalia sing bakal ditakokaken pertama besok ning akhirat, tapi itu pun ternyata ada kaitan dengan kedua orang tua. Primen uripe sereng wong tuane, sok senajan anak rajin salat, anak rajin ngaji, tanpa ada ridho ataupun keridoan kesukaan saking wong tua, selalu gawe lare ning wong tua, aja aman-aman salate kepengen diterima, wis pasti ditolak sereng Allah. Ada kepastian ditolak, kepastian ditolak. Sebab apa? Sebab nyatane wong sing doyan salat, rajin ibadah, boten wenten keriduan saking wong tua, maka Allah moal bakal ridho. Kalau sudah Allah tidak bakal ridho, maka pantas moal bakal diterima segala amal ibadai. Berarti napa kaitananane sangat mempengaruhi besar. Wong tua kuan ketika bagus digawe birrun kelawan anake, maka anake kienlah bisa jadi istimewa ning adepan Allah. Nggak mesti bahasane jere kula arep kata salat sunnah, toh senajan salat sunnah wakeh, kulane maca Qur'ane wakeh, tapi boten ilok urus ning mame lan ibune, didelengaken bae orilok diopen mame ibune, maka salate, maca Qur'ane, tahajud duhai secara mentah-mentah ditolak sereng Allah. Gede jasa pengaruh niku. Nape sembarangan sereng wong tua niku. Itu baru sholat. Wasodaqah dan sedekah. Senajan anak kian hebat, kepirang sedekahe, anteng sedekahe, ulang nyantuni yatime, mun karo wong tua ora bisa bagus santunanane sedekahe, apa yang dikeluarkan infaknya nol ning depan Allah. Amin. Dua, sehingga pantaslah bahasa sedekah yang paling besar. Sedekah itu kan macam-macam. Ada 1:10, ada 1:70, ada 1:700, ada 1:900. Mana sedekah sing 1:10?
wong ragas nyedekai yatim, wong ragas nyedekai jerande, wong ragas nyedekai wong miskin 1/10 oleh nih ganjaran nih. Gawe sedekah nih yatim 10.000 maka kali kelawan 10 kebagusan. Gawe sedekah ning rande 10.000 kali kelawan 10 kebagusan. 1/10. Sedekah ning yatim, sedekah ning fakir miskin, sedekah ning wong duafa itu 1/10. Ada sedekah 1/70. Ada kepada siapa? Kepada kerabat, dulur, sanak, duwe sepupu, duwe ponak, duwe mamang, duwe bibi, duwe adi, duwe kakang. Sedekahi lebih gede gon. Sebab apa? Sebab dulur manyantrong kedeleng duwe lan orane ketinggalan. Ari yatim, fakir, miskin dan lain sebagainya mah omong kasare dudu kerabat. Sehingga lamun kerabat mah kakang, adi, teteh, bibi, ponak, mamang, alo dan lain sebagainya iki sing biasane kelewat terus. Kewakeananane sedekah ngeloncat bae. Loncat bening fakir miskin, nane kakange blangsak ora duwe dinengaken be ora diopen. Padahal sedekah ning kerabat lebih gede saking sedekah ning yatim miskin fakir. 1/70 lebih gede lamun tah sedekah ning dulur. Apa sampai digedekaken karo Allah? Sebab iya kuan terkadang ari ning dulur mah nganggep wong liyan dianggap dulur. Kama wong liyan sugih ditepuk-tepuk baik dianggap dulur. Dulur ora duwe dianggap wong liyan, ora kedeleng wong dulur ora duwe. Nggih mboten? Iku si mata ketinggi berarti gede kok. Wong liyan mah disanjung-sanjung, wong liyan mah diunggul-unggulaken, wong liyan mah direnggang-renggangaken sampai dianggap kayak dulur. Padahal iku wong liyan. Tapi tengok sing sedara, sedaging, sedara segetih, kerabat kakang, teteh, adi, kelimen kayak wong liyan. Aneh otakun. Menang beberapa rumah semua. Hati pikir gak kepikir, wong liyan mah gak ada sanak dulur. Tapi kalau wis dulur kerabat, nah iki kan ada kaitan darah. Tapi berapa banyak sekarang wong liyan jadi dulur, tapi dulur jadi wong liyan. Keselandung, kedupak, kesempar, jojong bae. Dianggap wong liyan, pura-pura merem, pura-pura ora kedeleng, padahal iku dulur kok. Nggih mboten? Ya terang. Sariki Marudi cepene derbe dolor ponakan lah tak biayani JP Marudi ini tak sekolahaken tak pendidik pokoknya biaya segala macam guna didikan ditanggung kabeh karo Marudi. Padahal iku dudu apa-apa, hanya sebatas dulur. Kira-kira wong si model mengkoten go manjinge wajib apa boten ngenai nafkah ini dulur go? Kula jawab, ari dulur mah ngenai nafkah ini dulur boten wajib ngan sunnah. Kewajibanane mah anak ning wong tua ning anak. Sing ngederbeni tanggung jawab nafkah niku wong tua ning anak.
mengko wis tuwa wong tuane wis ora mampu, anake sukses, tanggung jawab anak ngenafakoi ini wong tua. Halo, iki paham mboten? Kados mengkoten, tapi lamun dulur model mamang ngingoni ponakan, mamang ngenafakai ponakan, manjinge dede wajib nafkah ngan sunnah ngebiayani memberikan nafkah kepada sanak dulur itu sunnah boten sampai ning pangkat wajib. Paham nggih? Itu bab nafkah itu. Tapi urusan ngurus mah urusan ngurus mah aja jere nisbat kerabat, mun bener kerabat ora duwe sampai ora mangan aja masih kaitan dulur mamang ponak, senajan wong liyan tetangga gah ari ora mangan mah wajib kudu dinahi mangan. Nah iku bab urusan nafkah kelawan bab urusan ngurus. Artine kerabat sing ora duwe lantaran lamun latah kula boten sampai turun rasane anake terbengkalai iki. Lah tak nafkahi beh silakan bagus. Model maruti mengkoten terusaken. Sebab napa? Itulah gambaran uang sing bagus menurut Allah. Berarti ora egois, ngedelang keluargane sing ora mampu dibantu semaksimal mungkin, dibantu semampu. Ikulah arane dulur nganggep dulur ning dulur. Ngoten? Paham ya? Yang ketiga, ada sedekah 1 berbanding 700. Siapa itu? Sedekah ning mame lan ibu gede go. Sedekah ning mame lan ibu itu aja bangsa 1 juta 2 juta. Omong kasare 10.000 ngenai ini ibune guna tuku ketempe dinai karo Allah 700 ketempe. Amin. Gede go nih mami ibune mah. Anak ngirim uduk, anak kirim lontong, anak kirim ketan bintul. Ning sapu ning mami ibune. Ngirim sepiring, dokoni oncom. Maka oleh 700 ketan bentul plus oncom. Lah saking gede nih ketika infak atas sedekah nih wong tua kun gede kun. Manggane wis wong ragas lamun oleh gajian aja tinggalaken sedekah ning mame lan ibune endah rasani. Oleh gajian 10 juta naik 5 juta endah rasani. 5 juta 5 tahun orang naik. Ada sedekah borongan gue mah. Ya. Saniki letak sedekah ini pundi sih? Jareku orang tua wajib nafkah ning pecil. Pecil lamun wong tuane sampun boten mampu wajib nafkah ning wong tua. Letak sedekah iku ning pundi sih? Lah ya letak sedekah ari nafkah mbak sios wajib kudu ngenai mangan, ora nganggo kelambi wajib nganggone kelambi, ora duwe omah dokoni omah iku nafkah. Selebihnya manjing sedekah. Halo. Iki paham mboten nggih? Nafkah itu berkaitan dengan perkara-perkara sing pokok. Berarti perkara sing pokok ngenai mangan. Wong tua kelaparan, nafkah ning anak sing mampu wajib. Wis dinai mangan, diperseni juga, ditokokaken kelambi, bukan 1 bajunya, akan milih ning mall lebih daripada siji kelambi, arane sedekah anak ning wong tua. Iku letake sedekah dengan nafkah.
Makanya nafkah itu si memang kewajiban pokoknya. Kewajiban pokok itu apa? Minimal sedina biasa uang ragas mangani telung balen apa rong balen. Mun telung balen ikulah kewajibananane. Saiki wong ragas nando wong tuane nganggo kodong nganggo kelambi apa boten. Mun boten ngangge wajib kudu ditokokaken. Wija ngangge ngan siji-sijine doang. Lah kemane gantine wajib kudu ditokokaken. Kayak ora badeg. Tokokaken atuh. Maka selebih daripada kuan arane sedekah anak nih wong tua. Anak nih wong tua pada baik, wong tua nih anak kepada baik letake. Mangkane nafkah kalawan sedekah jelas artine lamun nafkah masuk ning kewajiban, ari sedekah manjing ning kesunahan. Nafkah itu wajib. Makanya pantes lamun nanda uang sing ora ilok ngenai nafkah ning anak kedosan gun mah. Anak-anak orang ngingoni wong tuane sing ora mampu kedosan anake. Anak laki ora ilok ngingoni ning rabi kedosan lakine. Wis jika rabine wis nai mangan wis sedina 1.000 nana kelebihan tak tokokaken emas tak tokokaken gelang tak tokokaken kalung lebih hekun mah arane sedekah laki ning rabi. Halo ora kewajiban sedekah kun mah nindi adat wong lanang jare kewajiban akon nokokaken gegelang ning rabi lake kewajibane ngenai mangan. Lamun kewajiban ngenai kekalung ngenai pepelik berapa banyak uang ragas rabine wakeh sing ora ditokokaken kekalung kedosan kabeh uang ragas. Tapi kan boten itu mah hanya sedekah kelebihan saking nafkah. Paham betul iki? Ya ndak ngerti dibedakan pun nafkah pun sedekah. Yang jelas secara global kabeh gamanjing sedekah. Tapi ijen-ijenanane macam-macam. Dari sedekah ada yang wajib, ada yang sunnah. Yang wajib jatuh ini zakat, yang wajib jatuh ini nafkah, yang sunnah wakeh hibah dan lain sebagainya. Itu ning sunnah globalnya sedekah kabega. Terang. Iku wasiat bagus ning wong tua ning anak. Jare wong tuane, Gus, wis ajilok mikiri emak, ajilok mikiri bapak, wis mangan mekayene wis ora kekurangan, emak bapak me wis tuwa ke. Wis tua mah artine ora enak mangane wis mulai ngurangi, waduke wis mulai nyiut. Bengen melimang piring mak ge saiki moko-moko melimang piring atau setugal centong bae gorenteng wis nyuti waduke wetenge wis nyuti wis endahe tapi titipnya bak lamun emak bapak wis laku umur urusannya seidere seberese pripun go wong tua wasiat bagus kun mah lamun ngomongi ning anak sing mampu. Halo. Tapi lamun anaknya orang mampu jangan kau bebankan itu semua terhadap anak yang tidak mampu. Kamu arep ngenai vidya wong tua kuna mangan daerah keteter dinai beban model mengkonon lah iya ketimpang tangga pisan. Mangkane wong tua ke kudu jejele. Ya artinya jejele ditilang demin ki sing diomong sapa ki? Oh ki merada mampu kian mah samhudi kian mah. Primen ki lah diomongon mah. Silakan. Tolong ya lamun mamelan ibu lakep wis tolong urusan bae seidere ku berarti sampai beres tahlil sampai muarike lamun adat tradisi ni waragasme
sampai beres nyatus dan sebagainya. Komo lamun seidres sekabeh berarti kan kudu iya sedekah jariah, iya vidya sedekah, iya atako sedekah dan lain sebagainya. Itu bagian daripada wong tua ngenai amanat wasiat ning anak, tapi harus dedeleng-deleng. Sebab wake wong tua karep dewek barang ngomong sing memang di luar batas kemampuan anak, sehingga barang terbebani mengkonon anak sehingga beban jadi beban ning anak, sehingga akhirnya mengkuning anak ujung-ujungnya gara-gara terbebani. Iya, kalau dia mampu, barang orang mampu berarti nanggung amanat gede saking wong tua. Khawatirnya mengkoten kok. Mangkane JP kulega sing hati-hati lamun tah wong tua amanat wasiat ning anak kudu delang-deleng. Kayak di bocah kieu mah kuat ki sampai mitung dina aku nanggung dewek ka. Los dia mangakeun. Bocah kieu mah kuat ki sampai mitung dina mah kayane sedina doang bocah kieu mah. Dan sebagainya lah, maka intinya ngomong ngoten mah. Makanya kula sering ngomong ngeten, mun nanda wong tua ajilak wasiat sembarangan yang anak, khawatir anak ora kuat apa sing diwasiataken, apa sing diamanataken, ngejebrak anak sehingga mengkon imbase ning anak. Sababia anak ora bisa ngejalanakan wasiat wong tua, akhirnya anak sing terbengkalai. Sabab biasa apa awali saking wong tua ora delang-delang wasiat lan amanati niki ki Anjaluddin ngades delang-delang memang Safruddin itu yang paling terbesar ya. Akan diriko sehingga wong tua ketika dinai anak maka anak sing nyedekai wong tuane 1/700 lamun wis nyedekai anak ning wong tua gede ngungkuli yatim, ngungkuli fakir miskin, ngungkuli kerabat, ngungkuli ponak bibi mamang, karena wong tua tetap gede wong tua bandinganane. Jadi Bapak Jifari wong tua mah senajan bahasane anu gening anak tetep ngati-hati. Dalam artian ngati-hati nih lah ya beda ngati-hati anak karo wong tua nih ngati-hati nih anak ngati-hati nih wong tua lebih ngati-hatian wong tua nih anak. Atuh jelas lah perbandinganannya gak ada, sehingga mengketen Bapak Jifari lamun tanan anak diamanati diwasiati karo wong tua otomatis wong tua ke aja sekarep dewek otomatis wis pasti kudu ngati-hati ning anak sing ora mampu. Laju ya mangga mengketen mun nanda wong tua ketika memang ngenai apapun bentuknya komo duwe ora duwene baik gak lamun ning anak bah jelas pasti diduwekaken. Hati-hati nih ari anak komo ora duwene baik ngaku ora duwe nggih mboten, padahal mampu tapi ngaku ora mampu. Tuh sing endi jika mah kita nih anak wis wake mah didikan wake ning belanja sebuah gede guna bayaran sekolah baik peragat rapi jaluk ke kodong maning terus Safruddin
Mas Saprudin rurut pertakokaken niku. Wis rokaken kupinge dipasang nggih. Ketan seorang laki-laki mempunyai kewajiban terhadap istri. Saking hebatnya Rabi dinai belanja kelawan laki ini buya 50.000 tiap dina, tapi orang enteng simpen sisane dokon lembedang dokon yang kaleng susu. Lambat kelambatan ternyata barang dikumpulkan oleh emas 10 gram mako ditokokaken bekar Rabine emas kegelang kalung tanpa ada izin saking lakine. Kira-kira mengkaten dosa apa boten? Kula jawab boten. Udah berage tapi turun beres ngomong ke aja senang demen ngandosa mah boten. Sebab napa sios walaupun uangnya awal sababia saking laki tetep iku wis disedekahkeun ning Rabi, berarti wis hake Rabi. Arep ditokokaken apa bae ge sebodo Rabi. Wong duite wis dinakaken ning Rabi. Ditokokaken emas los, ditokokaken motor listrik los. Iku silakan hake Rabi. Senajan ora wara, ora kedosan wong duit dewek. Ngan nanengan iki. Ngan endah supaya ngehindar saking kesalahpahaman lan endah supaya manjing ning Rabi solehah. Lah ya pripun go senajan duit dewek apa salah sing ngejaluk izin Kang oleh duit sing kakang tak kumpulaken setahun kan saiki mah antuk lamun ditumbasaken ke kalung mah 10 gram ge Kang. Kulane izin ayun pamit nindi ayun tumbas ke kalung ke gelang. Iku lebih bagus daripada selanang selonong tuku dewek ning pasar. Basi-basi bagusan ngejaluk izin daripada selanang selonong tanpa ada izin. Senajan duit dewek izin mah izin ngan ora wara izin arep tuku kalung izin bagi temenin pasar doang ora bagus. Senajan omong kasari benerin pasar ari bakal niat arep tuku ke kalung wara arep tuku. Halo cara Rabi nih no ngaji lamun wara mau ora laku. Sebab laki kita melamun lamun kita ngumpulakan duit weruh jewake duitnya wis pasti tinggu modal dijokot dijalok primen go ari bakal laki nih ngengguh modal mengkoten wateke sering lamun diwara dijokot karo laki nih iku laki borok sikuten arane oleh sing laki dijokot maning arane borok. Ya borok sikuten bekon mah. Yang kedua pengen jay Mas Saprudin kula pernah ngulah sawah mame kula. Jay Mas Saprudin pengen laya sawah wis kula bae sing ngulah. Jere mamane lan ibune sirane kuat tedin. Laya kuat mah tenang bae dulah sare Mas Saprudin antuk barang sampun hasilnya 15 karung ngan 15 karung kian diwarah ning mamelan ibune oleh pira Den oleh 5 karung jebu sing 15 manjing kantong sing 5 manjing ning wong tua. Kira-kira ngeduk model mengkoten apa ngeduk nih wong tua kan banding 700 tak kula jawab banding 700 amin. Dosa de gede sios dosa bohong kedua wong ora gawe becik nih wong tua double 700 kono berarti ngeduk ke pira 15 karung kali 700 hitung dewek turung bohongi hitung dewek
bengen jare Mas Saprudin saiki mau ora saiki mus ngaji wih hebat ngelor ngidul wih diparani bae Saprudin laki utang ning rabi wajib nyerutang ta wong utang mu wajib nyerutang arep ning anak ning mame ning anak laki ning rabi ning laki ari bahasane wis akad utang wajib nyerutang jare lakine nong kakang enteng guna modal ke coba nanem mas tah didol bae ya mas kawin didol diutang karo kakang mengkus nana hasile engko tak torogi tak ganteni tak lebihi primenko lamun jere utang akad wajib senajan laki kebayar utang senajan nih rabi dewek ngamprimen sih lebih bagus rabine ari bakal becus artinya ngutangaken sering nagih bae aja diutangi sekalian andon gawe fitnah tapi lamun rabine wong ragas aja jere bahasane utang wong ngejaluk gedinakaken maklum wadon ragas utang ora perlu wis langsung bae dinakaken masuklah rombongan sing wis ditebak kelawan Nabi wong wadon sing ngenahi mas kawin lakine iku wis ditebak lamun tebak-tebakan wong wadon ahli surga sing model mengkoten berarti aja nage-nage wis dibayari iya ku wis ora dibayari lah ya wis anggap tuku tiket surga ya Ampun. Dua pertanyaannya Marudi. Pertama, lah saiki lamun ta ibarate wenten nafkah disungaken rabi dikumpul-kumpulaken. Iya iku manjing nafkah, tapi kira-kira laki niki wenten lebih daripada gaji. Oleh gajian biasa nih 5 juta ki 20 juta ditokokaken mas wis tokokaken mas nang wis ke masih simpen be bakal butuh sewaktu-waktu disimpan karo rabine iku mancing nafkah apa sedekah kuan mah sedekahe laki ning rabi disimpan iku nih rabine aku nyimpen doang tapi akan nganggo lamun akan nganggo dinggo lamun akan nyimpen aji wani-wani nganggo tujuanane apa awale apa akan nyimpen apa akan nganggo lamun tandene wong lanang terserah akad wong lanang jere lakine nang wis iki mas sing kakang tukuke arep dinggo medinggo bae los sing penting aja didol mbok kakol sewaktu-waktu kakang butuh lah tak cukut maning arane nyewe doang kon mah ya wis ora apa-apa arane emas nyewe jere uang mbok uwah gale mendene uang nyewe manye sedekah kon mah silakan. Yang kedua wenten anak saking kepengen sedekah ning laki ning wong tua boten derbe kemampuanane gajianane hanya wis saparane tutup lubang gali lubang doang tutup lubang gali lubang saking kepengen sedekah ning wong tuane sampai utang-utang ning koperasi
tujuanane guna sedekah nih wong tuane. Bagaimana utang ning koperasi kon? Utang ning koperasi mah apa bedane kelawan rentenir? Halo. Koperasi kon tujuanane apa utangnya? Tetep bae utang 100 bayarnya 150. Enten lebih boten? Wis pasti enten lebih. Koperasi proyek, koperasi pabrik dan lain sebagainya, utang 5 juta bayar 5 juta setengah, utang 5 juta bayar 6 juta, ada lebihnya. Riba itu harap kepuntang-puntang amat gawe sedekah ning wong tuwa bae kudu kula kejebrus ning riba. Gampang ora duwe duit arep sedekah ning wong tuwa, marak ning wong tuwa cekel sikile peteki sedekah nih wong tua arane. Halo. Gampang kan? Ora duit rawo bae. Nih wong tua lagi gering. Marudi durung gajian. Arep ngenenai nih wong tuane langke. Premen cara kita pengen sedekah teke nongol nih omah cekel sikile maksudnya petekanan. Dudu aku nyeret sikile dudu petekanan. Itu pun masuk sedekah. Mangkana lau malun falyatasaddaq bimalihim wa man kana lau quwwatun falyatasaddaq biquwwatihim wa man kana lau ilmun falyatasaddaq biilmihi. Sedekah itu bebas. Kita ora duwe emal, lamun duwe emal sedekah karo emal. Ora duwe emal, ora duwe harta, ora duwe pecis aja utang-utang ning koperasi. Tapi nana kekuatan petekanane endas wong tuane iku. Iku oleh ganjaran sedekah sama sedekah. Urusan gati-gati masa iya kula air ngesedekah gawe sunnah sampai ngejerumus ning paharaman kan salah besar. Koperasi sampai ning bahasa nih utang 100 bayar 150 itu kan sudah jelas riba kuan erine ning jaba jere wong ragas meribe erine ning jaba ya teran. Nggih. Saniki wonten wong tuwa terlebih pecil papat. Biasa diurus sereng wong tuane tetep dengan segala macam. Ngan pecil sing wadon mah rada dibedakaken sereng wong tuwa masih uripe. Wis dinai tanah, dinai omah, dinai pecis, dinai wah segala macam. Liyane mah ora digaekaken ora dinai tanah ora dinai apa-apa. Primen jika ko satu itu pe dulu. Wong tua ngebedak-bedakaken anak iku sampun hukumanane makruh. Haram mboten? Makruh. Ngebedak-bedakaken anak wong tua ning anak iku sampun makruh. Artine ari bakal dinai kabeh. Senajan bahasane jere beda ngenenae nih. Sing penting nane embel-embel ngenai. Contoh. Ndak paham? Anak papat. Sing anak pertama dinai 100 meter. Anak keroro 200, anak ketelu 300, anak kepapat je 1000 meter. Iku prepon ko los silakan. Sing penting pada dinai. Sing ora oleh kian udah anak papat. Anak pertama sampai ketelu ora dinai apa-apa. Anak terakhir mah dinai apa-apa. Soalnya memang ujungnya terakhir mah anak bungsu. Kadang-kadang bungsu mah lebih sayangi wong tua ning bungsu. Sehingga liyane kaya-kaya ora dipikiri makruh disengiti karo Allah wong tua sing model mengkote. Primen ndak ilang makruh naenen. Senajan bungsu 1000 meter anak pertama naenen senajan bahasa 100 meter ga
keruru ketelu pada baik sing penting pada dinai ora oleh sampai dikosongaken salah satu nih adil boten adil senajan sebandingan 100 karo 1000 tetap adil baik kula gambaraken wenten derbe pecil 4 ataupun 5 sing siji kuliah sing siji SMA sing siji SMP sing siji SD sing siji PAUD 5 dinai belanja kabeh dinai wong tua adil iku ora kabeh diratakaken wong kuliah 50 PAUD 50 salah halo PAUD bar tuku apa nah nege sing gede kun sing kuliah halo embe kan iku arane adil adil iku dudu 50 kabeh wong PAUD dinai 50 lawes ge aman nyaman ibune sebab ibune sing nganter bocah mau belanja ibune sing ngentekaken kin modele kin iku sing ya gambarnya seperti niku gampang berarti kok kepengen adil primen naik kabeh ngan senajan berbeda pun silakan sing kuliah 100.000 ibaratnya sing SMA 50.000 sing SMP 30.000 sing SD 20.000 sing PAUD 10.000 wajar adile wong tua lah kemungkinan kelepur sing weruju medinai 1000 sing liyane mah dinai 100 kemungkinan wong tua ngelirik weruju mah mboya bakal ketunggon karo kita apa ya ora wallahu alam ngujine merono halo makane dipuni boten antuk makruh dinai kabeh hendak supaya boten antuk kesengitan saking Allah itu yang pertama yang kedua wis diwasiati seperti niku anak-anake maka wenten lah pecil wadon sing wis dinai tanah dinai umah dinai segala-galakan wong tuane ninggal mau ni amanat akon ngurus barang arep diurus karo pacil sing wadon kian lakine ngehalang-halangi jere lakine nang ajeng ngladeni jenenge anak sing tuwa kepundang-pundang sira menang anak sing tua-tua je jerabine Kang wis endai sih jakuni ibu kita ibu sekata jasane umas ini tonggoni kita kara kakang kindene ibu jere lakine sendah dan ibu taput tuh masih wakeh tete iku sing pada geladak-gelidak endak ku sakon ngurus laki petoak si model mengganan ora bagus laki si model mengganan aja laki sapo baik ketika menghalangi untuk masalah jalur kebaikan maka ikulah wong sing petoak arep laki tarep wong tua tarep anak tarep sapo baik ketika menghalang-halangi untuk melakukan kebaikan maka yang menghalangi inilah petoak arane paham betul wis semono bae harus paham jam 10 yang terakhir 1 berbanding 700 itu 900 kepada siapa maka infak sedekah sing paling gede nempeli ning guru mak sios banding 900 ngelebi wong tua go pangkate sebab guru lebih gede ngenai ning guru 10.000 dibales 900 karo Allah kali besa 900 iku guru lebih gede berarti ganjaran sedekah ning guru mah ngungkuli sedekah ning wong tua pantesan guru tetap nomor 1 setelah kun wong tua mama ibune setelah kun baru mertuane itu pangkate wong tua di bawah guru pertama guru baru wong tua baru mertua khairu abaikum man allama
siap sebagus-bagus si bapak ibu nira kabeh adalah man allamaka wong sing pernah ngajarakeun ning sira senajan saorop ikulah bapak ibune kita. Dunia akhirat manggane aja sembarangan ning guru mah kadang-kadang ngenai guru celkedek asal bae meneng be wis semono bae tinggal mikir dewek kon mah. Ambon ya guru-guru akeh ya, ada guru agama, ada guru umum, ada guru pence, ada guru masak iya kan, ada guru parkir iki si matak disebut sangatus ki guru apa? Guru sing ngajaraken sinuduaken ning akhirat. Ilmu hal itu adalah ilmu akhirat. Weruh salat sing sabe, weruh wudu sing sabe, weruh akon nurut ning laki sing sabe, weruh akon bebasan ning laki sing sabe, weruh akon nurut ning wong tua sing sabe, weruh akon ngehormat ning tetangga sing sabe, weruh kewajiban puasa zakat haji umroh dan lain sebagainya sing sabe. Wis pirang ilmu diajaraken karo guru-guru kula ning wong ragas, tinggal wong ragase doang kian mah bijaksana apa ora ning gurune wis konon bae ya wis lah ya wis wong jam 10 kirang lebih dalam pangampurane meneh cekap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.